Karyan putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu kang pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu pradenta. Ong. Wah, aku ora ngerti tanpa taliwana Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi. Saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arep mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Ning aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ha nek nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu, takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak enteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ong purnanggono magawe gelar ira wang wang ong. Iki sing nyikep aku mau. Ya, dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikul Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nang ndi? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wewayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho lho kusik kusik kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewinangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora, ning merga tok warai ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggah tak ayoni pukulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhek ngantem aku plak-plek plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dada ning kok kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis modar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku, anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo gong kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok. Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ha nek aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji, keringkiane disembah ping 3, tur ling ngantem aja nggon dodo munggah, ning dodo medun. Dodo medun? Heeh. Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena, wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngrucut, aja diundang Antasena. Wah, undang Ponija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to nek nganti ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudebianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wih dalah. Kena tenan, kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra, tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Ha jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku, aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru ora iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah sewantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, amo Suramrata ndi dewane tunggale regane ayo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Ha, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewane geni. Dewane geni? Ya, ora cedhak-cedhak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewane geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku, dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene merganing patimu. Wah. Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti eneng sing lali kowe. Sik sik sik. Ora e? Ana, mesti eneng sing lali, nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat Gong, mati dereng aku. Wah. Wih, ladalah ampuh tenan kowe. Ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dereng aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ah, ah. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis ya, Gong, aku tak mlebu ya. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kae wis. Yo. Yo. Ing titiprane manganak anong paricotha. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong. Gong, nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu-metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndrantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalalat Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma. Mirang-mirangke Bathara Brahma. "Ih Bagong, aku mentala karo kowe. Tibani daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat." Gleleng tenan. Kobong gedene-gedene ora jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, wah, wah, waduh, waduh. Wah, lah Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bul wah cilaka iki. Wis, sampeyan niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh, kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis ki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sor dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ora ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang warudayang pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon, Di. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Om Bathara Guru mlayu Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojoki kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah, iki ketoke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ming mbombong kula. Ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku kok metu saka awak kula? Ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Krudoya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Tebusa uyon ayung yon Kembang popong terate bang rerayungan longma lengkung tumalong rumambat wit lian Wesmu kang mawur raras nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Rama Pukulun sarawa paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong mastu nama Sidam Sekaring bawana langgeng. Iya iya kulup Atmaja ulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggalih ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula mundhingga jimat paripe ndayanan ing kasantosan andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal Pukulun dene paduka Rama Pukulun ning ngundarandir bawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra jumadung dawuh Pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal upamiya paduka Pukulun badhe paring pidhendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala waton paduka Pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nah menawi paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun. Ong mastu nama Sidam Sekaring bawana langgeng tunggal wonten timbalan yekti jagat horeg krana solah bawane atmajaning Si Ismaya ya kuwi panakawan ingkang aran Bagong ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya satemah atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamutaing panakawan siji iki. Menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya Pukulun tanana kejaba amung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan Si Manikmaya ya atmaja kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandheng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing Si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan atmaja kita ya kuwi Catugara ya Tejamaya ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsuning Si Tejamaya mekaten Pukulun. Ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun mudhuna ning jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen ki mboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkane. Mula kang sangka kuwi gandheng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega kasangsaran ing ong Pukulun semban kula Rama Pukulun pengayoman kula menawi tela dawuh pangandika paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sakmangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir tedhak wonten ing madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados sing Bagong wonten ing alam padhang. Surtiti ngati-ati duga-duga diga mesake lawan maja kita Si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji, amung dewa ingkang wis nyipta kelawan panakawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestakaken dawuh. Menawi ngaten kilaron kula nyuwun pamit madal pasilan. Mandhap saking alang-alang kumitir jumujuk wonten ing Madyapada. Ulun kundura ing kundaran diri bawana sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun. Kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengan samirana mawar kulawan liris lumrang gandaning puspita ongke lir swaraning madu bronto lir Swaraning matu brana manungsung sarining kembang ong ong iler iler tandure witing klapa Sang Hyang gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita amung Sang Hyang Pratangga jumedhul saking Brangwetan kaling amega sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupitatas sing kamandhan dewasane wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak mendo tete Dete kalapa sumawer cita anggara rakata buta Maesa Respati min tono eka dwi tricatur panca sat sapta asta asta nawa dasa ung ong ong. Apa to tandane kang goro-goro? Nalika semantra mungkin arep ngurmati Wijira Patunakawan lan Semar Gareng Petrus Laura Bagong ingkang sampun jagan madani ngoro rombo. Wijira Sanggra Patunakawan medal tlatang Ayodya Karto. Mirem kembang bopong tarate bang ong ong rerayungan long malanggung ong ong ong.